Iya, nek. Apa? Ini. Syukur neh. Ya, bakso gede nek. Oh, jaluk bakso gede. Mbak duwe, Mbak. Oh iya apa duwe? Owe-nya. Owe Pak Uwen. Kok sore? Uwen. Lah makmu rambut tukane di. Mae to Pak mak ewe. Makmu rung mulai iki kerjane. Opo? Oh, ngomong opo? Apa sing ngomong? Bisa teh ngeto, Mas. Memang ya sadus di. Uwe. Cek kapan? Bisa teh ngeto. Awang. Cek kapan? Awang. Oh, apung rambut. Rambut apung. Sabunmu apa di? Boye. Boye, Boye. Lifebuoy. Oh. Wangi. Wangi. Seneng wae Lifebuoy. Apa ya uwe? Ijek ora stokmu Lifebuoy. Iya. Cek akeh. Bu. Bu. Sapa di? Menak bengi mangan apa? Nak awan bakso. Ini gak mangan. Sahur apa ini bengi? Gak mangan. Mbak ayo Allah bikin. Bolone Sungadi. Owe. Ya cek siksikan no, urung adus berarti. Weh. Ya. Cek siksikan nggon gentalone. Au toknya ya. Ya. Mas. Sido berarti gak sido poso. Lah napa? Ya wis gedhe mosok ora poso. Gak sahur ya berarti dia bengi. Ora. Mang Apa? upu. Bubur, Upu. subuh. Nek turu ning omahne arep pakmu di apa turu dhewe? Uwe. Ning arep TV ya? Gak wedi nak bengi gak tangi wae. Ini apa mati? Ya diwedeni. Oh iya mati. Dikeloni ocong apa kunti. Hihihi ngono. Owe bokok. Soale turu dhewe kowe. Wes sama yang Di cheese. Bergaya. Masa koyo ngono gaya foto? Kok gedeng aku. Ini gaya apa kuwi? anak itu wes. Moh, gaya koyo ngono. Apa di mak ndul ngene? Nggo napuk wong iso dewi. Wok ngono di. Ndi? Wah. Awek. Sapa dia mah? Apa ki? Masa gaya foto kayak ngono? Apa ki? Ngene maksudnya piye di? Maksudnya piye? Anu bar demok telek pitik. Pitik pakmu sih akeh. Sengaja arep ndelok anu telek pitik Mas. Tangane wis ora ngatung. Apa ora mak. Umpama wae dicukur gundul gilap ngono gelem di. Ngono. Cukur sing piye model piye? Model tekek ngono. Model tekek. Ini wong enggak mau Pak. Apa partok gewang?
kok apa iki? Ngele. Tahu rumah. Apa itu? Kandhane bisu. Niki Sungadi mangjak, Mbah. Piye to ki? Makane ora. Hari makan iki. Bolomu berarti di padha ra posone. Oh ini aku ngono. Cak wis padung penak nek kene kok. Mok yo aku. Mau maling kono kene Mas sumuk ra kena angin. Apa wani utang. Ya. Oh ini aku ngono. Apa iki? Ayo. Tung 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 tung. Endok bebek siji, tahu 10. Piro di? Ya piro. Apa iki mak yo. Oh iya beh. Kok geting aku. Yang ini aku ngono. Tono wae. Aku mana Pak Wai. Oh Pak ini. Masa. Wih. Apa wi? Apa ki? Welele endok bebek citok. Tahu citok. Biasanya 5. Aku ini. Pengen ndi we? Oh. Masa bolong kathokmu gedene. Yang apa? Linggih sik kono lho, mau. Lah, jong. Jong. Ya mak ini. Nek kok renek anu. Lah kira mentut malahan. Bayu. Coba deh. Tôi cũng vậy có mẹ yêu ấy, ông yêu nè. Mẹ. Apa? Ngapal kandel iki. Sanggon.